dalu Bapak. Geng dalu nduk Cahayu. Terus pundi pawartosipun? Sehat-sehat. Nama konpet sapa nak? Kula Lintang Fatmarwari, Lintang Kairo. Lintang Kairo. Kok biyen diparingi tenger Lintang Kairo iki karo Pak E piye ceritane? Sampeyan ngerti napa mboten? Ngertos? Piye? Lintang niku bintang, Pak. Pepasrening wanci bengi kenek nggih tepo tulodo uga kenek panengeraning mangsa kala. Kenek dicontoh ya terus. Terus Kairo niku nala khairun kebaikan. Wah, tak pikir lahir iki ning Kairo kok. Mboten. Lah kok tebih sangat lho. Dadi brojoli ning Kediri. Kebaikan. Terus nggih niku Lintang Kairo. Oh, kuwi. Kok terus seneng nyinden iki dasare apa? Apa pengen esuk dirabi dalang? Mboten. Mboten. Nggih mboten apa-apa lek nggih. Hah? Sok tak oleh anakku ya. Sinten, Pak? Padet bagus bocahe. Lilis sekedanan aku. Kelas pinten samenika, Pak? SMP kelas 1. Oh, SMP kelas tunggal. Kula SMP kelas 3. Ora apa-apa, sok kalau mangsa tuwa sing wedok iki ya ora apa-apa. Nggih. Ngopo kuwi? Ngarep dipacang ngene Lilis wis cemburu. Punjung ya cemburu. Ngadeg anak Cahayu nak. Oh nggih. Iki diaturke Bapak Camat, Bapak Dewan sing saka provinsi, Bapak Kades sak kecamatan Ngancar, Bapak Kapolsek Bapak Dan Ramil sing keparang rawuh aturana tembang sing kepenak ya nak Pak E manut karo kowe apa coba senenganmu angger awakmu seneng mesti dadi lan apike. Nggih, saderengipun menika ngaturaken wilujeng dalu kagem panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ing dalu menika Bapak Ibu lan sedayanipun. Nggih, dalu menika sowan dhateng dalemipun Bapak sinten, Pak? Dalem? Bapak sinten mau Balai Desa? Kepala Desanipun. Kepala Desa nggih. Bapak Eko Suroso. Bapak Eko Suroso nggih. Eko ki siji, su ki luwih, rasa ki enak. Enak. Oh lah. Dadi satu-satunya rasa sing paling enak. Oh ngoten. Nggih, mugi-mugi panjenengan niku Bapak Suroso kathah rezekinipun. Amin. Sehat walafiat, panjang umur, lan barokah sedayanipun. Amin. Nggih. Mugi kagem warga masyarakat pundi menika sempuh. Nggih, mugi-mugi tansah guyub rukun sedayanipun, tambah solid. Barokah sedayanipun, lancar rezekinipun, sehat walafiat. Amin. Nggih. Niki tembange apa, Nak? Napa? Tembange apa? Niki dereng wonten pamundutan nggih, Bapak. Urung iki urung buka pamundutan. Nggih. Aku percaya sampean sakjroning belajar nyinden mesti anak sing mbok senengi tembang sing paling istimewa. Iki mesti duwe pekareman. Gadah. Aku ya duwe, aku ya tembang pekareman iki ya duwe. Pekareman niku napa to, Pak? Kesenengan. Oh. Lek seneng aku ki tembang sing paling seneng Bruk Kelly. Bruk Kelly. Terus pundi ta niku? Ana muni Bruk Kelly kok guyu. Aja gagas yumu. Paman ya. Kula nyuwun Gerajakan Banyuwangi, Pak. Oh, Gerajakan Banyuwangi nganggo bawa cahaya. Nggih. Waduh, neng kali kok enek Bruk Kelly. Bruk Kelly. Tak rayok. Bruk Kelly niku napa mboten sing sayur brokoli niku to, Pak? Tuh. Oh, pinten? Engko tak WA kok ngomah ya. Ya. Niki kok rada abot to. Coba sijine mikrofone. Suarane. Cara
kawiletan cengkok ki sing ngajari sapa nak? Kula otodidak Bapak lewat YouTube. Lewat YouTube. Nggih. Terus cengkok sinden sing sampean senengi sapa? Ibu Sukesi Rahayu. Kula ngefans banget kali panjenenganipun. Syukur. Nggih. Kili sregep dasar sing ngajari ya tinggen dadi lan apike. Nggih, leres. Ya, aku ya percaya anak-anakane anak-anake Mas Bowo ya ngene iki lek dia cengkok ya apik-apik ngene. Sinden nggih. Ya sinden. Oh alah.
langsung Mas Yuda nduk mengko dibabaske mengko karo Mas Yuda. Ya. Karo Mbak Punjung. Enek sing nak ibu-ibu enek sing nakokne lho. Nakoke piye, Pak? Ngono kuwi baterene pira to ngono kuwi? Boneka ngawur. Iki lho Mbak Punjung iki lho ketemu karo sampean nek nyawang Farel Prayoga niki piye? Aja Farel uncek kono lah. Jarimu mau Farel Prayoga. Uncek kono ae. Farel kok malah ngkrik. Manis ya nek disawang men ketok manis banget ngono lho. Ya manis Pak Do wis kulino dilataku kok dadi ketok manis. Maksudnya Pak Suryane lho, semen corong. Kenalan dulu ya. Boleh silahkan agak ke depan. Lungguh Mbak Punjung. Bayuh, Pas. Boy. Kowe iki ora diapa-apane kok barber-barber ae. Nyedake urung kok barber-barber ngadeg
kok sik jo ngadeg kok sik jo coba. Ngadeg ora pas. Ora ngadeg sik terus lungguh. Bayu sampean ngadeg ki pas nggone adah kinang. Ngendi, Pak? Ada kinang, Pak. Kok tak omongi. Anu bakone nek ora, Pak? Ya enek. Ada kinang kan komplit enek gambir, mbahku terus suruh kuwi. Ya enek mbakku tapi ya nyipris ngono. Mbakku kok nyipris sih lho. Siti tas di wong edan malah. Halo Mas, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, napa? Kowe ayu-ayu, Dek. Piye Mas, piye? Raimu nang endi? Ora ndirung iki lho. Kowe kulane to iki ndanga. Oh. Di sini sayang. Tak kira iki mau rai lho, Pak. Masa enek rayok rata iki. Lah kan biasane iki menungso omong-omongan kan rai karo rai adep-adepan. Tabrakan rai. Nah, iki mau kan wis iki mau ketok irunge. Lah basa ngene kaku ngene. Lho, irung endi aku ngono. Kok rata? Oh, rata. Rata. Ya wes. Kok gak enek irunge, gak enek mripate kok cangkem tok ngono ya ibatine. Sini. Lambemu. Sini sayang, sini sayang. Wah, iya, Bayo. Mbak Punjung, sampean mlaku kok kono karo digandeng. Mlaku alon-alon. Mbak Punjung. Dalem, Mas. Badhe mbak batang nggih. Wis sering. Ora. Ya pacarmu, ya pacarmu. Sering rezekine iki dhewe. Ora. Ayo, Kang. Ya, alah. Aduh, gantengnya pacarku kaya ngene iki lho, Mas. Tumbasan pinten rantange niku? Lah kok malah rantang. Ora. Ndang dirayu kene lho, petuk pacare no. Lho, Mecut. Sik kene aku. Aku kene ae. Lah iya entar nang kono sulap kok. Kok iso sulap? Ana sing balik ning pas mripatku lho. Endi? Wo. Wong edan. Sumpah nek delok wayang kok nganggo helm. Mas. Nganggo helm piye to? Kok iso? Ini silakan dirayu. Ayo aku dirayu. Oke, Mbak. Duduk kene, duduk. Duduk mana, Mbak? Duduk kene karaku. Ning mburi jalan kene. Mbak Punjung. Mbak. Iki ngadeg ra ketok mbok kon lungguh lho. Tak pangku. Oh. Lah, nek dipangku ya aja nganggo klambi kuwi no, wong dipangku nganggo klambi iki ra carene. Bocah kok. Lebih ya, Pak. Ra pantes niki. Aku dudani. Ora apa-apa. Aku isin lho, Pak. Lah. Mandak tutup padasane kok. Dan ra cethoke, Pak we. Engko kono kok ingin kok. Aku mau udani iki lho. Ingin ngampleng ngono lho. Ingin ngampleng. Yo. Awake suspek banget lho, Mas. Tangane lho kaya wortel. Sampeyan kulino gym to. Sampeyan biasane fitness to, Mas. Ya apa? Aja dicepot ritek kon aneh aja. Madem mesane lho, Mas. Ya Allah. Pak Dok. Aku arep dadeke apa? Ora, cah cilik masa ora pareng ngono wit. Mundur. Kowe kok sesuk kena hukum Mundur Pakmu Mbak Pipit. Hukum apa? Kowe kok kena hukum. Ora. Pencabulan di bawah umur. Ora iki ora di bawah umur tapi iki di bawah wit. Bawah wit. Aja, Mas. Aku gak rangkepan lho, Pak. Berapa? Aja. Aja. Pak Boleh. Aja ngono kuwi. Ora ngono kuwi, Dek. Pak, Dek arek salin, Kok sepelan liyane ngono ngopo to Dek ya? arek salin. Masa sepelan dudani ngene. Ora. Iki kok bantal barangnya tukang pijet apa piye? Takkan babuk kene, takkan babuk. Kene babuk sik kene. Ya ampun. Dinggo sik. Engko nek ngising. Iki dinggo sik nek ngising sanggon-gon. Aku arep dadekke bayek. Iki lho kok manuta ta. Jangkrik. Jare gak ngepot. Eneng yen nggo pempes kan yo dicopot ra apa-apa. Oh iya. Nggo pempes. Sangu properti opo ngeten iki nek gak ditokne nesu ae. Iki lho nang dinggo. Oh, sik isin aku. Ngundang Pak Bung terus Wawi.
Ngerti ora mangkat aku mau. Bae nguyah. Dukune bayi meteng. Dukune bayi babaran dhewe iki lho. Gak diwedaki. Mbak wedana, Mbak. Ya, kene tak wedakane. Walah, lagu le panganan sak amplokane lho. Apa nah? Padha. Aku arep ditatekke apa? Jang. Babu le. Jang. Oh, Iki nggo iki, kuwi nggo aku. Pak Edan. Babu kene le babu sik mau main babu sayang. Pak Kocluk. Ngapa? Empenge ra mbok bolong iki lho. Masa ora bolong? Ora bolong. Icek putat. Golek suwe-suwe lak bolong. Alah ngono ya pipis nes saline sik lho. Yo alau. Cak bubu. Oh, uncak bubu. Kalau enggak ngek to. Ngek. Ketoke ya metu mak sak pringkil ngono lho. Gak. Iki lho Pak. Wis pesano. Iki nek mlaku saka kono api lho Pak. Saka kene nang kene ya. Lah tak puteri saka kene. Adem lho, Mas. Adem. Lho. Nggih lah. Pripun Pak? Sae to. Kaya golek anak-anakku to, Mas. Jajalan kene jajalan. Tak. Sampeyan yo iso. Aku to. Nabrak lho para Ronto. Wong madepe rene pas Oh, ya, kon rene. Parane rene sik. Sampeyan tumbas Pak Minto ben ku dolanan tatit. Api ya Mas, api. Gak iso api ibu-ibu jare ngono kuwi tukon pira ya? Ya Ya Allah tak gone balik. Tapi iki nembang ya apik lho Mbak Nur cilik. Di. Pripun? Apa? Nyileh tasmu kuwi, Di. Didi. Kuwi tasnya nyileh. ngopo kok golek tas baru to, Bu? Bu. Kowe. Tak go balik sampean. Bu. Ngapa? Piye? Pake matine kapan? Engko ae dipateni engko. Pake KTP-ne seumur hidup. Ora iso mati. Kene masuk sini. Heh. Masuk sini. Iki kebudayaan apa to iki? Iki bengi iki lakone apa? Duduk. Ya. Badhe nimbangne putrane niki lho Pak Teng Posyandu. Yandu, Mas. Nggih, niki mun neten 90 dina niki lho mboten maem belas. Saya muda. Duka larene ngetos ngeten iki. Munda apa? Mudun ya bapak Lah Mas ya ya. ditimbang ning gone Bu Srini. Ah iya. Nek Ditimbang Posyandu. sik. Apa enek wong anak kok dicemplungke tas? Kaya apa ya? Lah iki dukun bayine teko neh iki. Mbak Nur cilik mbok menawa bisa Gundung, Pak. Bujung iso kok geret lho. Wong edan. Loh, aja metu adem. Adem lho. Adem mbok ya. Aduh, gara-gara tas. Nyapa? Hah, aku dadi rekoso to. Kok rekoso? Lho, sikilku ra iso lurus. Lah maune. Maune rada lurus iki ra iso lurus lho. Wong awit mang yo ngene lho. Kok lurus. ayo ke nembang Mas Yudo coba nembang. Iki dadi mbokmu kowe anake etok-etoke njaluk rabi. Amat wedokan. Iya.
Cilik ya jaluk rapi. Yo klamben sik. Klamben sik. Ngenteni gede sak modare ra rapi. Klamben sik, ojo. Lah iki lho dienggo sik. Yo ngene. Ayo kok ya komplit lho gawane iki. Lah golek duwe oh Pak tenan. Ya Allah. Kok SSD. Ya jebak. Slitike dol. Sik. Masuk Cek. Kon jelarake Mbak Tika. Wong dol kok. Krek lho Pak. Lah kok iso? Lah sering. Jebak pisan. Yo. Yo ora. Ben ngono ae. Ya. SD kelas berapa? Pintere Mas Uncek. Pak I. Asma namane sinten niki? Eko Suroso. Jenenge sapa? Eko Suroso. Saniki kelas pinten? 1, Pak. Sampeyan nek gedhe dadi apa? Maling. Kepala desa. Gak bareng nakal. Nggih, Pak. Diselentik. Tik. Ayo nyanyi. Lagu apa, Pak? Mau to kowe jare njaluk rabi ngesir iki jare. Lah seragam SD mosok lagu mosok SD rabi. Ora masalah wong mandak kowe wong-wongan kok. Kelamin. Pelangi. Alangkah indah. Kelamin. Sing disawangi wajahku. Hah? Sing disawangi iki lho. Lagune iki pelangi kok kelamin. Lagu anak-anak iki lho. Pelangi. Oh, pelangi lho. Krungumu apa? Kelamin. Alangkah indah. Mosok kelamine abang biru. Nang. Sak pedok Mas sak pinten? Geyang. Alah, senenge. Kelamin. Wis kelamine iki lho wis. Iki lho. Bangkah kelamin ae. Piye men apa? Aku njaluk apa ta lecah bagus? Tak gandul geyang. Asik. Bersama Kelamin. alangkah indahmu. daerah senengane kuwi. Aku njaluk. Dote keri. Iki jerone tak kaya arak. Kowe karo Lanang rada keras ngono. Yo iya, anak geng ngombe arak. Oh iya tau, Kak. Iya, kowe karo mendem nyanyimu. Anak metal. Piye rasane? Oh, Mabuk, Mas. Mabuk. Ra apa-apa, cah cilik ra apa-apa. Alah. Mabuk. Apa to le? Joinan karo Pak Minto, aku mau wonten mau. Ayo. Lah kok njaluk rabi. Uangku loro ndan. Enten apa, Pak? Guyu dengkulmu lho uangku loro ngantekane iki. Dengkul Jenengan remen jenengan. Jenengan remen seneng. Enake kuwi kok. Yang seneng niku nanggap dhewe lah kok nunut sempu. Oh kono dalang kok nanggap iki lho kok. Iki dalange. Ayo sing ngomong Jaluk. mau ya sapa? Jaluk rabi. Nggih, Bu. Lah apa wis sunat?
Empun. Delok. Delok. Oke mawon. Ora apa-apa karo buke. Elengku kae pas sunat kae ndak temu kok. Zaman nanggap dangdut kae kita kaya nyunakne aku to biyen kae. Heeh. Kowe urung kowe. Aku wis, Pak. Endi? Aku nang kebonan kae lho. Pak kan nang dokter, aku nang kebonan. Lah kowe seneng kebonan? Catek kirek e. Aku pas nguyuh kirek liwat. Layar rupane ke dangkel jati ngono. Ha. Karo sapa Bayo. Lah cetha buke lho. tapi ya period betul lek tole. Tole kok tole. Teh? Tole. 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 Oh iya sik. Kok nyurune tole. Tol ya ora tol. Iya. Karo sapa karo sapa tole. Kae lho. Anak iki sapa? Bu iki suwe-suwe nek matane kero. Nah, sampean milih karo sapa Milih karo tole. sapa? Sampean pilih kira-kira sing paling mbok senengi sing ndi? Ayu-ayu lho daganganku. Nah, ya kuwi lho. 250 iki. Nah, 250. Larang. Loh, lah kok larang wis tak murah tak diskon 50%. Daerah nggonku selawe milih. Daerah ngendi kuwi? daerah ngene dhek selawe milih tapi ya gueng kabeh ngono. Aja milih iki wing nek digendong kaya nyangking rangsel kowe ngomong. Kulino nang silir kok. Aku pilih iki ae, Pak. Sing ndi? Sing iki lho, Pak. Iki. Heeh, Pak. Ya aja ngadeg no. Pilih iki lho, Pak. Ya ora apa-apa. Dadi kan penak lho di bojo iki. Tak kawanane gelem apa ora? Nggih, Bu, mangga. Nduk. Injih si Bu. Aku kente anak ganteng lho, Nduk. Pawakane gedhe dhuwur kaya Werkudara. Injih Mila. Gelem lo nggo keri-kerinan. Sampean gelem tak rabekne karo anakku, Nduk. Layan lah sisi-sisan ya apik wi. Ya gelem lho, Bakno. Lho gelem. Bu. Gelem. Asik. Alah Rapi tenang. Pundi? Kelamin. kok panggah lan ngene. Wah, ben iku nek ngene terus panggah kelamin ae tak. Lho, omong-omongan ben penak. Lah iki lho, Nduk, anakku, Sik, Pak. Nduk. Aku coba akan ini to, Pak. Apa? Wis sik, kowe iki ra cetha. Apa to? Kaya arep ngawinke cempe lho. Gembok akad. Cempe kawin karo sapi. Kan blasteran. Ya kedadine dadi apa? Westeran iku anak-anak marmut. Karo iki lho, Nduk. Nggih. Gelem, Nduk. Anak iki ya gelem ae lah. Nggo keri-kerinan. Anu ngeten iki masuk mah. Aku jane pengen duwe bojo tentara lho jane. Sampean pengen di bojo tentara? Alah tak gawakne seragam yo nan. Tentara iki, Pak. Atek komplit. Tentara iki, Pak. Iki Pak. Heeh, wah. Jan Daftar komplit. tentara. Ya anakku ya tentara barang lho rumasamu. Nggih to. Tentara. Tentara, kentara. Iki yo. Salin sik. Kalau ben senang. Wis ora usah dicepot lambine langsung digawe. Sing wedok njaluke bojo tentara. Bojo tentara lho. Nggih. Tapi yo ki tentara. Ngene kok yo kerasan lho nyawane. Ya Allah Gusti. Suwidi tapi nyelewek gitu. Lah nggih. Ya, soalnya digawe kuwi. Wah, Mas Uncak, sesuk ndak sakuntur Karanganyar. lho, berarti sampean Enten tugas apa, Pak? Penggriya kula. Ajeng damel apa? Ben iki dolanan tatit. Alah, gue seret-seretan. Ora. Oh, ngono carane nganggo wae. Sedang Wes ukurane wae. Bayu. Payo. Angel, Mas.
Ayo ta Ya le. aku bras aku kaya nangka iki. Ganti buntel semene bane yo. Weh, ngene iki ben ketok gedhi maksude iki lho. Lho, kowe awakmu nang wis kaya tentara. Hah? Yes. Siap. Gerak. Hormat! Gerak! Teka! Gerak! Istirahat di tempat! Gerak! Tangannya gak teko. Siap! Hormat! Gerak! Tegak! Gerak! Istirahat di tempat! Gerak! Ora teko. Teko lho Mas, teko. Gayuk-gayuk. Piye? Gelem ora? Ye, wis dadi tentara. Mas Yuda. Dalam! Uangku lara ta iki guyu. Gila lumayan Mas Uncek iki. Aku itu iki malah seneng lho. Lah iso. Nggak salah satu kasur bantal. Lah kok Gua awen lemu karo cilik yo. Sejene lemu aku ya rosa lho Mas. Ya gen rosone. lho Ya iki rusak. sinden serba bisa iki. Bengi nyinden no awan, menek kambil nyurung truk. Awan manot. Boyoh apa-apa wae diayahi iki lho. Sing penting halal ta Mas. Oh iya betul yang penting halal. Satu-satu. Aku sayang ibu, Dua-dua. juga sayang ayah, Tiga-tiga. sayang adik kakak, Satu, dua, tiga. sayang semuanya. Pintar. Alah uncek pinter loh. Aku mau satu-satu lagu anak-anak yo iso. Siji-siji. Iki diterus ya ta, Pak? Iya no. Jangkrik. Kudu iso. Siji-siji. Ayo padha ngaji. Bisa. Loro-loro. Sesuk ben ra bodho. Telu-telu. Kudu manut guru. Siji loro telu. Sesuk esuk mbeleh asu. Ra parek. Nacis. Lah piye sing bener piye? Ora oleh. Siji loro telu. Ayo manut ibu guru. Lah aku ya manut lho didikane. Sampeyan anu genti papat. Papat. Mosok tekan papat to, Pak? Iya, nganti inget tekan 20. Apa ayo? Piye? Papat. Ayo padha salat. Pinter. 5 Nindake agama. Pinter. 6 Neng ati tentrem. 4 5 Katok suwek terus ditekem.6. Apane sing ditekam? Sing ditekem apane? Ya sing suwek kuwi to, Pak.